Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah rabbil alamin, hassantukum bil hayyil qayyum allazi la yamutu abadan abadan. Wa dafa'tu ankum su'a bi alfin alfin baliyatin la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima bi qadari azamati dzatika fi kulli waqtin wa hinin, amma ba'd. Sagung para rawuh sedaya jamaah pengaosan tafsir Jalalain rahimakumullah, lakum rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglaraken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini Allah masih mencurahkan beribu-ribu nikmat, rahmat, taufiknya pada kita, sehingga pada malam hari ini kita dapat bermuajah, berkumpul pada suatu majlis yang insya Allah penuh dengan barokah dengan keadaan sihat walafiat bi qadina, alhamdulillahi alamin. Kang kaping kalihipun, salawat salam monggo saestu kita aturaken dumateng mustikaning bawana, mustikaning jagat punika, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qadina, Allahumma shalli wa sallim wa barik. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiram, ila hadrati Sultanul Aliyah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili wa ila hadrati jami' awliya Ilahi ta'ala minal masyriq wal maghrib rukuban rukuban ujaba abdal wa taus kutub ila hadrati jami' awliya Ilahi ta'ala tisa awal wa sunan rahmatullah wa akhir wa sunan kali coba kaji rahmatullah wal hadrati jam ustad ustad ikum syekhul muslim la hadrati manhajasan ila muntaha wa ila mu'alifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina sabaru wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain, amin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Rupane alladzina wong akeh sabaru kang padha sabar sapa alladzina ay ala adzal musyrikina, nyabari apa nyabari ing atase anggone nggone nglarani wong musyrik-musyrik kabeh. Wal hijrati lan hijrah li izhari dini, krana mertelake agamane Allah, nulungi agamane Allah, membela agamane Allah. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina sabaru iku yatawakkaluna padha tawakal kabeh, tawakal pasrah, udkhulu fis-silmi kafah, masuklah pada agama Islam dengan totalitas. Islam adalah keselamatan. Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yang dinamakan Islam adalah orang yang selamat dari ucapanmu, dari pandangan yang menyakitkan dari kamu, dan dari perbuatanmu. Ketika saudaramu, tetanggamu merasa nyaman, merasa tidak terancam dengan perilakumu, dengan ucapanmu, dengan perilakumu, ini artinya kamu sudah menjadi muslim kamil, Islam yang sempurna. Tapi ketika saudaramu, tetanggamu masih sering kau sakiti dengan ucapanmu, dengan perbuatanmu, artinya kamu belum menjadi orang muslim yang sempurna. Untuk menjadi orang muslim, ini emang sulit, Pak. Kebanyakan Islam KTP, lho, kabeh wong sholat itu mesti Islam. Tapi urung kabeh wong Islam mesti sholat. Ya, ini nopo ya? Oke. Puasa, wong puasa Ramadan kuwi mesti Islam. Tapi ora kabeh wong Islam kuwi puasa. Dan dalam fikih, ilmu fikih ini, sholat kita diatur, puasa kita diatur supaya sholat kita benar, puasa kita benar. Sehingga sholat teh ora gur jengkelan jengkelit, Allahu Akbar, gede-gede lencing buatan. Sehingga puasanya tidak hanya menahan diri dari lapar dan haus, tapi di situ juga menahan segala keinginan akal, otak itu, akal itu mengikat segala keinginan, mengikat segala perasaan, mengikat segala kemungkaran dan lain sebagainya. Nah, inilah yang membedakan puasa kita dengan orang yang bodoh, orang yang awam. Inilah yang membedakan sholat kita, sujud kita, rukuk kita dengan orang umumnya, dengan orang yang tidak pernah ngaji. Loh, sekarang omongannya wong sing ora tau ngaji kok yang luwih pinter tekan wong sing biasa ngaji, Pak. Ini. Sehingga jauhilah sifat takabur, karena maksiat pertama kali yang terjadi adalah sifat takabur, sombong. Siapa yang pertama kali sombong, merasa lebih baik, merasa lebih benar, merasa lebih pintar, merasa lebih suci? Iblis. Bagaimana ketika iblis disuruh sujud oleh Allah pada Adam? Padahal di sini suruh sujud penghormatan, bukan sujud nyembah. Tapi iblis tidak mau jawabnya. Kenapa iblis? "Ana khairu minhu." Aku lebih baik daripada Adam. Kau ciptakan Adam dari tanah, kau ciptakan aku dari api. Kau ciptakan aku dari api, kau ciptakan Adam dari tanah. Lebih mulia aku. Aku karo sampean iki padha wae kabeh. Jasad iki gur botol. Botol. Aku karo sampean akan ada harganya, dan harganya kita berbeda di mata Allah tergantung kita isi apa roh kita, jasad ini kita isi apa. Ini apa nggih? Botol mineral yang kosong ketika kau isi air putih biasa harganya 3000, 4000 ukuran sedang. Gini apa nggih? Iya, ukuran gelas paling 1000. Ukuran 1 liter berapa ribu. Lain halnya ketika botol itu kau isi dengan jus. Wong jus melon sama jus jambu saja berbeda, Pak. Jus melon, jus jambu berbeda dan jus alpukat berbeda. Nggih napa nggih? Oh, iki jus napa niki? Jambu, niki alpukat. Regane pinten? Nah, sing jambu 5000. Sing pokat 7000. Lho, kok benten? Nggih, jambu kalih pokat larang pokat. Akan beda ketika botol-botol itu kau isi dengan madu, Pak. Itu meneh sebotol pinten? 250, kadang 200.000. Sama tuku madu. Kok botolnya gede, kok regane 120? Positif sama ngapusi. Nggih napa nggih? Wah, aku tuku madu ning alun-alun murah kok 120, mulai sampean 250. Nah, dapeki sampean. Nek madu asli sebotol iki 250. 200 munggah saithik lah. Nggih. Nggih napa nggih? Ojo seneng murah. Iya. Akan beda halnya ketika botol itu kau isi dengan jamu, ya bermacam-macam harganya. Beda meneh ketika botol itu kau isi dengan minyak wangi, harganya bisa jutaan, Bang. 1 mili berapa? Apalagi sebotol air mineral. Itulah kita di hadapan Tuhan, itulah kita di hadapan Allah. Wujudmu mbok kerudung ngono kansah teko aspalan. Iya. Tapi akalmu tidak pernah kau kasih makan ilmu, otakmu tidak pernah kau kasih makan ilmu, ruhmu tidak kau kasih makan dengan zikir. Gugur apik casinge wae. Gur apik wujud. Mbok kupruk ono sing apik, jubah ono sing apik, serban ono sing apik, nganggo jas umpamane sing apik. Lah, awakmu lho ora tau ngaji. Akalmu, otakmu lho nggak pernah kau kasih makan ilmu. Rohmu tidak pernah kau kasih makan zikir. Gitu mungkin. Yang kau besarkan hanya jasadmu, sing mbok apik-apik ragamu. Lho, ngono kok kadang rasa luwih apik. Bukan ahli ilmu komentar tentang ilmu, sehingga akhtarul ilmi, apa namanya, syatrul ilmu akhtaru minal jahl. Ilmu yang setengah-setengah ya, ini lebih berbahaya daripada orang bodoh. Ini, Pak, gunanya kita ngaji. Syatrul ilmi akhtaru minal jahl. Ilmu yang setengah-setengah ini lebih berbahaya daripada kebodohan itu sendiri. Jadi ojo gemampang namanya. Ilmune urung temenanan, rasanya kelimik. Oh, rasanya kelimik. Dhalla wa adhalla, sesat menyesatkan ini. Kemudian ini guna supaya kita itu lebih semangat dalam belajar, lebih semangat dalam ngaji. Ngoten niku. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Jadi alladzina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Orang-orang yang sabar, Masya Allah. Zaman dulu orang wonge sabar-sabar lah. Zaman biyen karo gawe sego ben kan gawe geni. Dilalah sing kakung mandan gembeng ora pati gelem golek suluh. Suluhe padha teles ditanda larake ora pati garing. Usep-usep demu-demu, waduh, nanti cemong raine kaya kucing mlebu pawon. Ya, nembe muru ngono sing digawe nasi tok, kadang sayure ala kadarnya, coklat cikli, kenci, ya. Kan ngoten niku nggih. Masya Allah. Lha siki gari ceklek. Ditinggal topok nonton TV, dolanan HP. Mateng apa mateng? Mateng. Zaman biyen lho, garep turu diane disumut. Aja kegeden. Nek nganti kegeden tangi turu irungmu kaya pawon. Gitu oke. Lho, mateng kowe kaya monyet, dapurmu kaya pakir. Iki bahaya nanti kegeden. Tiwas kobong omahe. Siki dari cek klek. Nggih napa nggih? Nyuci baju zaman biyen. Nggih, Masya Allah. Anaknya songo masalahnya. Zaman biyen anak songo, bojone kok kurangan weteng meneh, Mak. Bapakne ngopo jane, nyong wis mandek karena 3 minggu kayane mantan. Alhamdulillah, karo mangan fusil, mangan tela, alhamdulillah wis 9 genep 10 jajal siki mantumu sing meteng maning, duwe anak loro meteng maning, sing geger mertuane, Pak. Wong tuane melu geger. Kok jane kepriwe? Kok jane kepriwe? Sing wadon ya lompat karo sing lanang. Wah, nyong meteng maning. Masya Allah. Kok sih ora dontal pilih. Kelalen kok lah. Kuwi bedane pil KB karo pilkada. Nek pilkada nek dadi kelalen, nek pil KB kena kelalen dadi maning. Ya. Masya Allah, Pak. Jangan biyen dua anak 12, dua anak 15, manut kabeh, Pak. Boleh rezeki angel, tapi bocah manut. Zaman siki lho anak siji loro boleh ngomong. Ganti bengor. Zaman siki anak siji loro boleh ngomongi angel. Ojo domei. Ya. Sama ngelus dodo, kok iki keturunan kan ngono kuwi. Masalah. Zaman dia kata niku garmu bayi wudu anak enem iki cilik kabeh ndridik. Tekung dhisik sabune langka. Masyaallah. Rekasa. Zaman siki gari dibrukna kali banyune dibrukna cetek. Musimnya lagi mendung. Ya, ana pengeringnya, Pak. Dilebokne pak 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 bluk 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 bluk. Kowe ditantani bluk dadine ora moni serem. Lho, wong pancen ora, pancen tekan kanan ora kaya kowe, carane iki diucap ditata net baru ditutup double les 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 les. Rong pacul dari nunggu ora ejo. Zaman biyen lho sing wadon ngumbahi, sing lanang meneng. Sikil dari nyetek lambur gara-gara pengeringe momine kesel. Keselen nyong kaya kowe ya. Lho, lah iki lah. Zaman biyen rekasa, zaman iki cerdas. Butuh banyak lah, tamune nganti mulai banyune urung. Umum lho saiki lho. Kok pada sama pertama ceklek mboten usah repot-repot. Lucu-lucu lagi ngapas. Nyong ora budheg banyu kok dolanan. Kompor ora dadi mah. Lah nggih napa nggih? Enak apa penak? Masya Allah, zaman sudah berubah. Zaman ben dolanan bocah gede-gede bareng umpet-umpetan usia SMP ora masalah, Pak. Lanang wadon umpetan paling keringet ora masalah. Jajal siki gak dadi apa. Oh. Ya sih apa-apa ceklek-ceklek tapi lambene kurang bersyukur. Enggane kok balik ke zaman biyen, takutan orang mau banyu, banyune nang ngisor kono, kira-kira subuhan ini ana wonge apa ora kira-kira? Banyu nggo alasan. Iya, Pak, ya. Dari yang mau siki balong-balong sholat nanam di sapa ada. Ora usah takon sapa ada. Tugas mangkat. Sama ono mobil tin. Sama dadakan noleh mobil apa sing klaksone entek sampean mati. Langsung minggir mencolot gitu. Zaman biyen, Pak, kula kelingan. Ngali budeng. Iya, apa jenenge? Sarung ditaleni pucuke. Jegur kan mlebu ya. Nggih, kelingan. Mlebu, lha sing wadon mlebu mung jero sarung guyon gentilingan nang jero sarung. Sarung. Begitu indahnya zaman itu. Tapi aja dipraktekin yang bocah zaman siki, Pak. Kasus, kasus apa kasus? Zaman biyen, Masya Allah. Dolane jenengan apa kokrol ya ora. Lah iya, lebu diunduk-undukna disikut duyuwi. Sing ngikuti sampean sing nguyuhi sing. Masya Allah. Gur bareng lho. Bareng ingkling. Iya. Langsung umpet-umpetan. Lanang wadon usia SMP dulu. Enggak masalah. Tapi kalau zaman sekarang itu ya ora dadi lah. Ora dadi. Wong penyakit biyen karo saiki ya beda. Penyakit saiki warna-warna. Zaman biyen paling bodho. Betul. Zaman biyen penyakitnya kurang gizi, kurang mangan. Saiki penyakit kakean gizi, kakean mangan, apa-apa jumroh. Gitu nggih. Sehingga dokter dulu sama sekarang itu beda. Dokter dulu kalau ada orang periksa, "Nyuwun sewu, Mbak, nggih, mangke jenengan kathah dahare, dahar sing gizi-gizi, Mbak." "Oh, ngoten, Dok." "Nggih." Karena dokter ngerti iki wong desa kurang gizi. Zaman saiki boten. "Pripun iki, Dok?" "Ngapunten nggih, jenengan ampun dahar niki. Ampun dahar niki. Ampun dahar niki." Sama aja takon, "Ngapa sih, Dok?" Nek dokter gelem, sampean wis akan bathuk kuwi panganan piye kowe. Manut bae, nggih, nggih bae. Iya. Masyaallah. Si kakek wong ora oleh mangan sate. Ngene nggih. Tapi ada dua kemungkinan. Pertama, ora oleh mangan mergo langka duwite, ping pindhone ana duwite tapi mergo penyakit. Milih ndi sampean? Milih nomor 3, ana duwite, doyan ya oleh mangan. Yo mending ora ana duwite, ora mangan sate mergo ora ana duwite. Yakin engko Idul Adha melu nyutuk sate, melu bakar sate, melu mangan sate, walaupun rebutan dibagi-bagi. Tapi nek ora oleh mangan, aben dina ya ora mangan, kok ning Idul Adha ya ora oleh mangan. Gitu. Oh, nek sehat masalah. Sikir ya enak, godhonge melu darah, batin uler. Campur tenan iki kok. Cipire dipangan, godhonge melu darah. Nyong malah dulure dipengkes. Iki lho. Kacangnya dijangan, lemboyune dikulub karo sambel terasi. Gedule sing mateng dilebokna kulkas, ana sing dijus, sing mandan mateng digawe apa jenenge? Lah iya, lah terus sing mentah ana sing dirawut dicowet, ana sing dijang. Godhonge ya dikulub, dicowet karo sambel terasi, lu kembange melu diarah. Batine wite ora nyong pisan, wite cacing duntah. Iki mergo sehat. Ya. Mlinjone darah dikuduk, kulite mlinjo dijangan karo sone karo uceng. Ya, sing alus godhonge tok, Pak. Iya, kulite mlinjo karo ucenge kasar. Tapi ya enak nek ilate aku karo sampean, nek ilate putune nyong karo rika wis ora doyan panganan. Nggih napa nggih? Bocah saniki, Pak. Buntel kan enak nggih. Sing pedes, masyaallah. Ora delik wis mlayu dewek. Enak carane nyong karo Rika, Pak. Tapi nek carane anake nyong karo Rika sing usia SMP, usia SD, si panganan apa? Iki, Pak. Jadi jangan kau didik anakmu seperti kau dididik oleh orang tuamu. Beda zaman. Urusannya kalau HP, nyong ora tau nyekeli HP biyen, ya wong biyen urung ana. Aja jajan, nyong biyen iki ora tau. Lho lho lho. Biyen bah sampean ora jajan, bae biyen ora duwe duit. Ping loro ora ana bakul jajan lewat. Lho, bocah sing kok kon beneng telo. Kira-kira malah diceramain jenengan. "Mbah, telo dibakar ono gesenge malah dadi kanker, Mbah." Iya, geseng, panganan sing geseng ini jadi kanker, Mbak, bahaya. Kanker, jadi kanker ini bangus modal kayak piye. Masya Allah. Jadi sekarang itu serba mudah. Semua dimudahkan, semua serba ada. Tapi wong langka syukure sehingga وقليل من عبادي الشكور, sangat sedikit orang yang mau bersyukur. Jadi وعلى ربهم الذين صبروا, rupanya wong sing pada sabar وعلى ربهم lan ing atase Pangeran الذين iku يتوكلون padha pasrah. وما أرسلنا lan ora ngutus sapa ingsun من قبلك saking saurunge sira Muhammad إلا رجالا anging wong lanang نوحي kang paring wahyu sapa ingsun إليهم maring rusul atau رجالا نوحي. رجالا نوحي maksudnya rusul lah, malaikat tak butuh malaikat. Jadi yang aku utus sebelum kamu, Muhammad, itu juga manusia seperti kamu. Rasul, Nabi mempunyai sifat basyariah, sifat kemanusiaan. Waya ngantuk yo duwe ngantuk, waya ora madang yo duweni rasa ngelih, duweni rasa ngelak, yo pengen bujuk, iku nabi dan mursalin. Cuman kelebihannya nabi dan mursalin, الأنبياء والمرسلين ini rinekso saking dosa, dimaksum, dijaga, direkso saking dosa. Sehingga ketika mau berbuat dosa ini dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ono wong kono mau diwehi tobat setelah melakukan maksiat, ono wong sing diwehi ora kepengin maksiat. Ini sama-sama pertolongan, Pak. Ketika Anda melakukan dosa dan akhirnya bertobat, itu berarti pertolongan معونة dari Allah, taufik dari Allah. Tapi lebih hebat lagi ketika Anda dijauhkan dari itu maksiat. Masa genah wis nang karepe, tapi dilalah ora kepengen, pengen. Monggo, Mas, kurang 250, lah boten. Sing boten kepengin. Lah, iki jenenge luar biasa. Ini pilihan, Mas. Lah, nek sampean kepengen tapi ora gelem nglakoni, wis luar biasa. Sehingga Allah itu meletakkan bahagia tidak pada harta. Ketika Allah meletakkan kalimat bahagia pada harta, niscaya orang yang bahagia hanya orang yang mempunyai harta, orang yang beruang berbuat. Iya apa nggih? Iya, Pak. Sing miskin ora duweni bahagia. Ketika bahagia itu terletak pada jabatan, bahagia itu Allah letakkan pada jabatan, niscaya yang bahagia hanya orang pejabat-pejabat saja. Ini apa nggih? Ketika bahagia itu Allah letakkan pada semua fasilitas ya yang komplit, lho, sing seneng, sing bombong, sing bunga kuwi wong sing duweni apa-apa duwe. Lha, kula kalih panjenengan duwe ora duwe, fasilitas ora duwe, bondo ora gablek, aku harus pendam susah selama. Tapi Allah tidak meletakkan bahagia itu pada harta, pada fasilitas, pada benda dunia, pada uang. Tapi Allah meletakkan kalimat bahagia ini dalam hati, في القلب, di dalam hati. Nyuwun sewu, ana wong sing ora duwe ati ora? Betul wonten, Pak. Kabeh wong duwe hati. Berarti semua orang berhak bahagia, bisa merasakan kebahagiaan. Ya. Terus duwe ati sing kepriwe? قلب شاكر. Wong sing duweni ati sing gelem bersyukur. Artinya kumpulne bondo seakeh mungkin, kumpulkan fasilitasmu selengkap mungkin, carilah jabatan setinggi mungkin, tapi ketika di hatimu tidak ada rasa syukur, ora duwe rasa cukup, ora bakalan tentrem. Sehingga sangat salah ketika orang ngomong utang, sakinah mawaddah warahmah, seperti duit akeh ya tentrem, durung karuan. Nggih napa nggih? Masya Allah. Jadi inilah sehingga ngaji itu alon, tapi mudah-mudahan masuk. Adabul khidmah a'azzu minal hikmah. Ini perhatikan. Adabul khidmah a'azzu minal hikmah. Adab tata kramane jenengan khidmah lumadi maring Gusti Allah iku lebih baik daripada lumadimu. Ya. Adabmu kamu, adabnya sholat kamu, adabnya wiridnya kamu, adabnya kamu beribadah itu lebih baik daripada ibadahmu itu sendiri. Daripada ibadahmu tidak mempunyai adab, maka belajarlah adab untuk beribadah pada Allahmu dulu, baru kamu beribadah. Atau berbarengan sambil ngaji, sambil tetap ibadah, direwangi bermalam rebo ngaji sehingga ngerti toto corone ibadah ini yang benar, Pak. Jadi adab itu lebih mulia, lebih apik daripada ibadah.